Chandra Pesona. Keluarga besar Bude Jum. Ayo keluarga Bude Jum yo. Bude Jum, Bude. Ayo ladies. Mangan tempe rasane koyo mangan awos sate. Senadyan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah ngecucu terus nakono kowe ra bakal tak mati. Tenan rasane wong kang lagi Oh my god. tak berjuangke tekan jalan Adis, terima kasih. Kowe siji-sijine bangga karo kowe. Nampa-nampa anane sakura bakal mete. Kowe ojo sumalan, sakura bakal ilang. Barang koyo kuthoku Jogja, Bude Jum. istimewa. Angkat tangannya yo. Mangan tempe rasane koyo mangan awos sate. Anane sing penting ro kowe. Opa. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah ngecucu terus nakono kowe ra bakal tak Terima kasih Bunda. bunga tenan rasane wong kang lagi gendrung tak berjuangke tekan janur melengkung. Sikat Tangan di atas semuanya ya. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Nampa-nampa anane sakura bakal mete. Kowe ojo sumalan, sakura bakal ilang. Barang koyo kuthoku Jogja, Bude Jum. Ayo. Chandra Pesona. Keluarga besar Bude Jum. Sikapnya Mangan tempe rasane koyo mangan awos sate. sate. Anane sing penting
absen. Ya Allah. Sinten sing sambat kula niki kuat, tapi pas kowe ninggal lunga wektune boten
Ayo teh sini teh. Pesona. Ayo. Terus spesial buat Mbak Mbak Kayak cantik. biasanya kan lo, kayak biasanya. Ayo. Tenang, tenang, duwe omah sing gratis. Yo, kebakat tresna, kebakat silan sayang.
sampai bawah. Ya, jangan lupa hehe-nya ditoke ya, Mbak. Sini, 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 Mbak. Kudune kowe ngerti tresnamu nomor siji enak elehmu mlenjani janji kowe teko ngarani Mbak Tuti. Terima kasih sayang. Goyang dulu cantik.